Selajengipun dawangan mangke Mas Ryo, Mas Patih paringi lagu sing rancak, sing gayeng, sing kondang pokoknya Mas Patih. Nggih, Mas Adit. Kok meniki spesial niki kagem Mas Ziko kabeh. Heeh. Hah? Gak rak sangoni yo. Nggih. Nggih niki spesial kagem Adik Ziko lagu-lagu terbaru lagu terbaru. Wis pokoknya tak pacarake kalian Mas Ryo, Mas Patih, Mas Nafis, Mas Farhan. Wis pokoknya lagu-lagune ingkang terbaru, ingkang rancak. Nggih lah niku Mas. Lalu kita lupa kita dibantu sound system kondang Kabupaten Kendal coy. Ada Suwanada Profesional Audio. Pimpinanipun Mas Kaji Ganden. Lalu ini Mas Kaji Ganden. Niki pas tak kabari kula Mas Kaji Ganden. Niki STB badhe main tanggal 5 Juli. Wah, siap Mas. Wis pokoknya kanggo STB wis siap all out. Wis pakat, wis rego gampang. Wis pokoknya Mas Kaji enak. Ya sing badhe ngecep Suwanada Audio langsung saja hubungi beliau Mas Kaji Genden ingkang wonten tlatah Triharjo. Nggih Mas Kaji. Yuk kerja bareng Suwanada Profesional Audio, ada Singo Cipta Budaya. Gas! Gas! Luar biasa. Kowe mlebu penjara. Delok wayang ora buyar-buyar. Dadi matune Petro. Duwe utang ora iso bayar. Direwangi dalan cendaro. Pengen dirapi Roma Pondok Cupet Romo kurang kena. Ini pagi gawe susah. Mending delok video nih lu namanya. Aku berdotor sekolah koro duwe biaya. Ini bang anggar ning omah golek duit tengah meneng lampu merah. Sebotol rong botol. Biasa. Dari nambah darah. Biasa. Oh, mlebu penjara.
luar biasa. Kau yang mlebu penjara. Jaya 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 Os, jaya os, jaya os. Damai, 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 damai.
jaya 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 jaya